Mangane acara opo? Acara opo? Wong lanange mangan mentolo yo kira. Golek berkat dhewe dipangan dhewe. Ya Allah, masyaallah paringono sabar ya Allah. Di bojo, masyaallah, ya Allah paringono sabar ya Allah. Lah kene karo anake wedok iki tuntunya karo mbah-mbahe. Sri arek Pak Sriono Pak Sriono karo sapa Eni tuntunya karo mbah-mbahe. Tapi hatiku loro Pak. Untuk berkat langsung mbok buka mbok woro-woro klo mes apa wong bento lho, bancaannya lho dadi pangan ayo bareng-bareng. Ora masalah utuh, Pak. Mbok entekno ya ora apa-apa kok aku. Tapi kok sesuk aku ya Allah, ya gak apa-apa. Nek kok enek omongane ngono lho, Cak. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Cak ku anggere iwak ya ngono kuwi. Wis ta, aku wis percaya anggere enek iwake. Enek iwake bancaan iwak. Wis langsung dibuka. Pitik Jawa. Enak, entar kudu mak. Oh, rumah pohon. Oh, sapa kae? Wis tinggal di bocah. Ya, Enak. nyalo. Ora wis aku iki lah kok. Wong anakku iki nteriman kok. Mbok buka ora mbok entekno dhewe ya ora apa-apa ya nayo. Wis ditawani, Mbok. Aku tok. Ora apa-apa, wis entekno nyo. Gak usah. Balungan. Keren enak. Kudu. Ngapain Mbak wae kok ngono tek kok sampe Mbak Loro natiku. Ndang iwakku budi ki nah. Loro wis entek iki. Lalu. Itu secak nek jam 09.00 tiba-tiba wong 09.00 pira. Kok iso gede. Nek sak manggang dhewe didepit dhewe. Ya wae. Apa? Aja pangan, Pak. Kok masih panas. Wes sungkan. kayaknya bocah-bocah nang rumah pohon. Siapa kan ya pemonyo? Mbah nah. Sagren-gren. Ya ben aku metu. Lu apik Mbok daripada berhantu. Lagi malam jemah iki. Ini malam jemah Mbok kok doan. Malam semua. Ya Mbok wae iki. Mbah nah uripku ki aku ora roh dino. Aku ya ora roh dina asine. Berkat Mbah Kempret. Apa? Mbona niki loro ae kok diparingi waras, nek waras ya bentang waras. Aku nek matan yo sedih kok rasane ini. Aku ki nyiliki ngekek gak mentolo nang. Dijak omong kok ki bacaan awake loro omongan. Yo ora dijak omong ngrono kowe ketok irung iki wong loro wis seneng Mbok. Ora perlu kowe kakek ngomong. Nek kowe kakek ngomong ngancen malah nging-nging ngono. Lah yo Meneng ae. aku tapi gak iso ngayo ngomong ae. Lho makane nek bar ngekek langsung boleh. Ya wis ya nduk aku mau ndelok tok. Ya Allah. Iya. Dan nek kowe malah lu HP ora sakit tok. Lha iki ketok. Urung ketok aku. Aku mbok paham. Rasane ini ki sedih aku. Bar ke rumah sakit tuh nanti ini malah umat panas, berpanas kademen terus panasan. Ya Allah. Nanti pasrah. Kesel mbok loro. Nek luputku mah openi Rian yo aku iki kudu nangis iki. Ya enak aku kok loro ae ngono. Dek ngenane iki wis rodok mari. Dokter iki kok yo gak nyorano nunggu Solo apa di Semarang ngono gak iki. Yo mau ditambani tok iki. Uga enek maksud iki Kerekan. dokter kono kok wis ngatasi ngono lho. Kuwi iki penyakit apa dirujuk ke rumah sakit. Ndi yo gak iki Dek. Terus dek kae mulai iki Dek. Golek dhewe lah.
Golek dhuwit nggo dhuwit openan. Dewi. Dek kanggo dhuwit. Kok omongan iki lho dilus iki malah gawe anu apa ora jutaan kuwi pelaro dalam. BPJS. Tapi iki gek enek solusine iki ning kok Solo utawa nang Semarang iki gek enek iki. Ora ning nggo apa? Ya Allah Gusti, dek kae iki lemak jenuh. Terus bareng niku wis rontok mari jantung iki kan lemak jenuh kan jantung enak jantunge wis rontok mari. Genten wetenge. Anggit iki kenten dongake nek menawa diparingi. Syukur waras. Mbah Jawa ki yo ngono kuwi. Pamane yo syukuran mbok. Budidaya Doa, anggit iki yo sedekah. kaya budidaya mbuh apa sing sekirane iso. Kami nek ingeti iki ya Allah. Aku nggon golek Mbah Kemi ngono iki yo gak omong yo gak apa. Cek enek yo wis. Gak mentolo aku omongane. Nang kana lenda. Dek ngenan aku malah seneng. Wis gelem mlaku-mlaku mah. Bareng ngono prakne. So wedi. Ini sambil lorong disebar kopi. Lah lemak jenuh. Berarti ya kan diprediksi jantung wis digawa nunggu. Digawa nunggu ndi kae? Ya rumah sakit anu ya, rumah sakit Jonegoro. Yang kene iki mbah 5 hari tok. Angger bertambah darah mungkin penak ya. Kalau Pak Ijek masih sana Pak Mis ngene bayar mau nak berkat kene iwae wae saweneng to dek kemu anggar untuk berkat yo ora kudu woro-woro lalu entuk Tapi aku aku kuat keluar wis katuk wis ora masak berkat entek segone entek enak nak ngeloni anakku ki Rafa yo nek entuk berkat mutiron ku yo berkat kok aku yo. kok Aku ya Pak kok Pak kaya iki. masyaallah loro ati Pak iki ndembian yo ngono. iki yo padha ae aku ki nusoni apa yo gak lesu lel aku Apa? dek kae lho Nak cintekno pakmu aku ora dikeki Nak kei separo ngene tok terus galunge diwehno wong ngene ya Allah wong lanang iki bojomu yo ngono kurang ket wong Ya, lanang bunga proses. enak. Terus potong kacang. Kecep. Enaknya Mbah Kem. Yo panggang yo masih tok. Balone monyo. Ya gede. Udah terus sampai tibaan ya. Yopi. Ki mau jangan sampai takon go Mbak Mur. Tak ngomong. Aku enggak mau bangga kepang. Pulang pertama.
Ketang mbek mie kok enak ya nang. Mau dongo. Lah kowe nek badak apa rambut tungane apa piye kok mampu donga? Dongan wong akeh ngono lho nek dongo ki nretek lah kok nek mangan bendina makan dongan nretek kaya piye? Apa nek dongane iki opo? Ya aku nongok nah pakai bagian kok. Cek tak goleki. Lah aku ki mau nang sekolah iki lali. Nek ngarane apa nang sekolah mau? Semedi. Gladi bersih. Gladi bersih ki rak pas aku rak mbok etok bersih-bersih. Dadak man. Gladi bersih iki yo latihan. Sing lina, oh gladi bersih kok wetok le, Mak. Piye le maksudmu? Lah apa le jenenge resik-resik? Oh alamak. Nek gladi kotor berarti ngotori ngono. Piye? Wong kok ngono. Gak eroy nak gladi bersih. Ya terus sidane rapat tak jam. Dadak man latihan tenan ini. Aku tuh sekolah tuh bodo, Mbak. Ora percaya wong iki mbak aku. Mau aku ya sempet-sempetnya bantah aku. Oh gladi bersih resik-resik jare mbok kon Rafa ngejak. Aku yo ngono. Mbok mak. Terus aku ya gladi bersih ki latihan. Lah wong sing pentas sapa jeserono sapa. Lah kan dia mau pernah gurune mau. Nyak gue tok herono. Iya. Kok pegah ngono nek matane tek ya. Ya ora Tara. Pancen ora roh. Kok jablosan kok aku yang ngono. Lesung. Panganan lagi gitu. Pancen pangan dhewe dhewe ora anake mbek pakane tok ya apa Gusti ngono ki lho mbok ya Allah. Mbak, nek tak tak menuwe mbok ora pangan pas penting anake warung. Ya Allah aku ya lesuwi. Kan kuwi njaba ya. Bapak. Tapi enak iki bukannya dia. Kan Mbak. Mbak minta kok ya enak tak golek ya rene nyetek. Suwi kene bacaan. Itu bacaan. Sesuk bacaan kok Mbah Kemi ta. Temane Temane mbok opo ora ro. Kok enak ya? Pak, tak Pak. Hah? Jalukno Mbah Kemi ini, Pak. Pak wis entek wakil nah dadine entek. Ati niki aku ngono-ngono iki arep budak iki. Dipangan tae gak apa-apa nek aku dikendani dhisik ono. Ora dikendani. Ah lalu lah. Alah. Wong nek ndak kandhani ngono ki mangan nek entek lagi loro ati ki ndek enek. Mbok sing Nganem lho kok. Kuwi mbok Iso sithik seret tempe dele. mbok sithik-sithik dingengeno yo gak. Yo kan itu nek ya ijo nek ora. Ngono. Mbok inisiatif ngono. Ora iso. Pak ambek kowe iki podo ina. Sehati. Makanya dewa sih ditawani aku tok. Kan podo.
banget. Jane ini ya enak tapi tak minum. Wis kira kita. Napa tadi sedulur nangku aku kok ngantek kowe tok ngowoh. Gandul-gandul kok. Susu kebo. Ya ben kok apa? Aja mbok ganggu. Tadi dibeliin tas apa? Aku dibeli nasi pink. Ya Allah Gusti, tapi dede di kelainan jedet tapi nih jedet tuh cangkeme. Iya, tapi beli Shopee. Oh belinya di Shopee. Iya, tapi beli Shopee. Ya Tapi Allah. beli nasi pink. Terima kasih Mas Pink. Oh lah, ora tak kongkon ninggir bilang makasih ya Allah. Yang ini ada Persi, dia ada tim Roblox. Oh. Mas Arifin, ya Allah, terima kasih kesukaan Mas Dek Rapa. Semoga rezekinya banyak yo Le yo. Ya Allah, ki mau berlatihan apa Le mau? Barungan. Yuk. Besok mau pen tas. Besok mau ngono klongger apa? Ndekne diklai ik yo lambene. Iya, tapi sudah malam. Iya. Tapinya jangan cetek ya. Tapinya Cetet lambene. Oh, duwe kelainan. tapinya semuanya keren banget ya. Heeh. Dia mau bergladi bersih ki pas aku apa lengger dadak mani latihan. Pas aku ra resik-resik ngono. Mbah ra mudeng. Sesuk mau perpisahan sama teman TKB, makanya Rafa besok jadi barungan. Iya, akhirnya iya, tapi bisa barengan. Gandongan. Iya, Lambene aja ngono ah. Adek alah. iya, tapi kayak Lambene iki kelainan kir. iya, tapi kayak mana? Hah. Tapinya tutupnya sakit. Apa nih? Alah lambene kudu iki kelainan ngene. Ini. Aduh ngono. Tapinya maju ke balik, ya masuk tuh. Itu tutupnya. Iki lho lambene aja ngene. Wis amit-amit jabang bangsul. Nek kelainan ngono. Ya Allah. Bapak pipai. Rafa suka tase. Kak, Ya Allah, senenge rambayani kira mau. Mau buat apa? sekolah. Heeh. Itu buat pasir. Namanya pasir sih tahu. Oh. Tapi ya pasirnya jatah ya. Tapi biaya mah. Heeh. Itu yang kecil itu buat ditaruh pensil, yang satunya buat jajan. Katanya Rafa mau ning ngono, Nger. Cedit lambene. Lambene duwe kelainan. Cedit lah. Ndek ngene diglek. Mama, Ndek ngenane, toket-toket. ndek ngene diglek saiki lambene. Mama, aku toket, Pak. Heeh. Cedit lambene. Mbah, kaya Pak nek ngesemi make le nek lambene le. Pak nek ngesemi make ya ngono kuwi, cedit ngono. Piye kok nurun? Ya Allah, anakku segede, guys. Ya Allah, Gusti, terima kasih ya Allah, keberikan kesehatan kepada anak kami ya Allah. Latihan gandongan sesuk anu wis jajal ku disetel. Tipene diganti. Gandongan. Oke Google. Gandongan. Wes ku latihan iku lho, kowe ndek mau iku. Kowe sesuk kamu itu. Iya, itunya
Tapi sekolah. Ya sekolah besok pakai baju barongan, Dek Rafa, disiapkan. Heeh. Wis latihan. Latihannya kuwi, marai gak delok, gak nek delok jane iso Dekne, marai ora delok. Yang. Lah sesuk ngono. Hmm. Hmm. Iso ndek niki cek niki iso. Iya, tapi aku ora iso. Bener Pak Kiki sesuk latihan ndek nih kok. Besarkan sedikit Adik. Gedekno sithik Jal. Gurune hap anune gurune. Tipine iki lho Pak Dek niki sesuk ki lomba. Pak Pi nek gak banter anu. Sesuk ki dekne lomba anu pentas. Besok pentas kok. Ben latihan dhisik kene. Ra iso sikile anggete diseru-seru gak iso. Kesel deh. Namanya itu. Enggak bisa. Oke. Tak lain mana. Belongki. Belongki. Remuk belongki. Astagfirullahaladzim, mana aku bisa kok ngono. Wes, Apa yang kesel? wes.
Iya sesuk kuwi. Wis kesel wis ngono ya, guys. Kesel wis. Aduh ya Allah, bekan wis.